sine ati iki nelongso wong sing tak tresnani blenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dada. Kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang loro kaya mangkene remung ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lambes wae. Tresno orang irosa iki citro tak mesti nih hati iki nelongso wong sing tak tresnani blenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dada. Kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang loro kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lambes wae. Tresno ora ngira saiki citra ora ngira saiki